iki ngopo lho, Mas? Ngandani HP jebobrok wong ngene iki mah. Ya engko kari nyilih HP-ne kancane awake, engko dikirim. Saiki nganggo HP-ne kancane. Lah sesuke kuwi arek nganggo HP-ne sapa, Rok? Wong ya guru, wis ngenai kelonggaran iso dikirim yang sekolahan, Mas. Mbak yo ayo nggarap iki sik lho. Ketimbangane yang sekolahan ngumpulke tugas lah mbak yo rampunge iki kek difoto kirimke. Walah, kuwi lho Mas, jagunge wis garing, rong-rong dinane paling wis didol. Iso nggo tuku HP. Panen-panen tahun wingi ra pas semayani wae ra ditukokke omalah. Ya sabar sik to Mas. Wong kok ra sabaran kok ngono. Waalaikumsalam. Gap, kau ngapa rame lu PJJ? Nah, HP gue kau ngini cik rusak, aku rusak main PJJ. Yowes, kak no, ayo bergerak bareng lagi. Yes, aku yang melu gue wene no. Materi kita hari ini masih tentang seputar tek naratif. Kemarin kita sudah membahas tek naratif ya, betul? Oke, kita sekali lagi kita masih akan membahas seputar. Ini HP empat. Ya, gue apa? Ini tugas gue serampung, Mas tak kirimnya Bu Lili. Ini sih ya? Foto kirimnya Bu Lili. Nah, terus kan ya? Oke. Okay. Bapakmu nganti deh teng wono. Kok go HP ora? Mboten. HP-ne ngati. Lah HP-ne rusak. Wes srene meme. Iku tak omongin rene. Nggih. Aku ngeling bapakmu ya. Nggih. Ki mangko ben. Tak jak lunga. Iki aku lak lan duwe wong 7. Nggih, kurang wong 1, wong 8 maksudnya. Iki barangnya kayu sono le. Oh, ora main-main regane. Wes ana apa ya? Selali kok ya. Nggih, siap-siap. Tak oleh sik. Boleh banget. Oke. Sementara. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Ini men bapakmu, Le. Rejeki iki lho. Iki segane, iki ngombene. Terus sisan mengko pamitno bapak ya. Ibu kudu bali ning Solo saiki. Mau bahasa ibu pas telepon, aja lali pamitnya ya. Kono, yang nang bucah, misalnya bapakmu pas jam loro di rumahan. Pak, gue dariin. Ngarep omong apa? Ini kali mak. Dian naik. Si surnya pun kuntak ganti HP mak. Kalau orang setengahmu terang ganti. Dah si sur mono ya serasa cantol si sur ni. Soalnya tuh HP dia corong dia rame. Wow, pak si sur paling tengkul lah. Paling apa? Acing ngecat jenengan. Buat ngetos acara istimewa, ngatain dia lewat. Ngerti lah. Maksudnya si sur ngomongi kowe kon ngomongne aku mau. Kuwi maksude bapak kon melu rombongane si Sur nyolong wit sono, wonge wis ngomong karo aku ngene ora tak tanggapi. Nek ngerti ora kowe? Ha nek kabeh mentale wong Indonesia kok si Sur, la entin anu peruhitane alas lah entek. Nek alase nganti entek, kali-kali garing sapa sing nanggung resikone? Sapa sing nanggung jabatane? Ayo wong kae to. Dosa apa ora kira-kira ngono kuwi? Ya ngono kuwi. Tur meneh. Kowe ngira ya kok ana giri ndelok waduk gajah mung kerep ora? Nggih. Banyune kimplang-kimplang apa asat? Asat. Kuwi kira-kira ngergo apa? Mergo sabu ijo kuwi digunduli sisur dan kawan-kawan kuwi diantarane, Pak. Duh, ra ngene, Mas. Lho. Bocah iki kandhe areng ngendi kowe? Bocah sponsor meneh, Pak. Wah, melu, Mas. Bocah dituturi kok malah
lunga. Enggak, Pak. Yo, hati-hati. Kok bulan niku tak tuwut rencana lek sisur mawon, Pak. Kok kula tak tuwut rencana lek sisur mawon. Maksudmu? Iki kula pun semanten nggih, kuat njunjung kayu. Iki kuwi ora masalah kuat apa ora, Le. Pak wis genah-genah tumindake Pak Sisur kuwi ora bener nyolong kayu ning negara kuwi dosa termasuk dosa. Mergo nek rusak hutane sing nanggung wong akeh. Lah kok kowe kok goro-goro rambe ape kok arep malu-malu tumindak sing ora bener. Teman-teman, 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 teman-teman.